Kok selanang lupa. Apa jale sepote? Eh, Lha teko sing nunduk. apa tuh Mas iki judulnya Mas apa enake Mas? Nggih. Napa niki sepote Mas? Hah? Rantung. Rantung. Kemarang ini to. Heeh. Tak terang tak lho kuwi Oh, judule. ala judulnya niku. Bajane ngene ke terantung. Lah Oh, nek iki ke terantung nek serampat kae kudune judule tak blong. lah ya tenan Mas. Jadi iki garapane Mandura lho. Ya tenan ya kaceke Siti antara Madura karo wong gendeng. Lho ya ora to Lho Mas. mosok gendeng apik-apik kok judule terantung. Lah timbangane mumet lah mikir yang terang. Rantung kok penak. Nduk. Hei. Ayo terantung. Yuk, hei. Piye coba. Bojoku ra Praktek enak. piye mau? Bojoku ra Lah enak. terus sirmu. Iki lho ra enak. Masa ora menak? Ora menak. Lah terus nek ora menak piye? Ya Anu ki lho, iki bar tak go tau brase ngono ki lho. Oh, alah. Mak jus ngono ki lho jenenge apa? Suntikne. Nah, kuwi lho. Sik to, ora menak mbahmu. Awake sing ora penak, ora kok Lah, bojone sing ora penak. Oh, alah, lari kaki yo Bocah. gendeng lah tak kira ora menak nggo napa. Wes meh digawa mulih lala iki kok. Lah, opak tak nggih denden pitik. Lumayan. Aja digo dandan pitik. Lah, piye? Gawane ning mburi omah kan drengane lele to kae. Ah. Lah pecalono ndase pakakno. Waduh, penake yo ngono iki rik menake rik. Lah nek ndasku dipeceli, lah sesuk lek kurau piye? Kanggo ndas liyane no. Urung garing. Kok iso. Wong dicemplung nene kolam kok rau. Mbuyus blutut. Rik, Piye, piye? Pripun to? Mbak Limbok kula iki tak penasaran to kula Ah, iki. piye, piye? Pripun kalau ayune kaya ngene, kaya midodari lewat dipangan luwak iki piye ngoten lho ceritane. Niku enten ceritane. Ceritane piye? Kula kan lah asli Palembang to ya. Waduh, Sumatera sayang. Selatan Aduh, nggih. ya, ya. Lah, Mas Mio niki riyen teng Jakarta. Weh. Di Gula Wentah wonten Sri Mulat. Wah, Akhirnya iya, kita iya. ketemu di Jakarta. Oh. Lah terus arek iki terlonte-lonte di sana. Oh. Terlunta-lunta to. Oh, nah niku lho nek Jakarta kan dadi to Pak Dadi Manto. oh, iya, iya. Dadi Dadi ngono ya Terus ceritane. salah-salah ki kok manis ngono lho. Terus sampai bojo. Ceritane ki ngono. Rih kae ketoke motone keculak. Lha ngono. Kok ngono manis to Rik. Biarin ya Bang nggih. Cara aku sing mangan kok tak blonyoki fotone Mas iki kok tenan. Tenan kowe. Tak niki tak tuki. Sing ndi ayo. Iki lho, tak tuki fotone Mas Bowo tenan. Iya. Iya. Ora ngerti bawa ki to. Nah. Wonge ganteng, anteng. Anteng. Lah iki lho gendeng. Kok iso? Mas. Wong biasane moneng, ganteng, anteng lu gendeng. Wong tolan, Tenan. tolan. Gendeng Rita aku terima kuwi timbang iki ya Allah. Biarin ya Bang nggih. Dulu kita ketemu di Jakarta. Ya Allah Rita, kamu juga sayang sama Mio. Bahasane to Jakarta. Bang, nyak gimana? Minyak sudah saya goreng. Minyak ki minyak to. Nyak kike kok digoreng lho. Minyak. Nyak ki mboke ngono lho. Oh alah, di rumah. Oh, ketok. Babe gimana? Babe sudah saya beleh. Babi. Babe iki bapak lho. Loh, itu babi. Kowe iki elek ning pekok ya antimu. Nek kabeh wong mlumpuk ning awakmu lho. Jarine babi. Babe. Oh, babi. Bang, empok gimana empok? Apa di sile Wahyudi itu loh? Lho iki kok yo nyulempok to Wahyudi barang iki. Wahyudi yang bawa tadi buat ngumpul jengset. Nek.
Kuwi udu kompok ki mbak Apa kuwi? ya. Lah iki biasane kok kuwi kompok. Kompok. Aku ora tau Jakarta, nyuwun sewu, aku ki asline Cina. Loh, Cina raine abang ireng. Cina nunggoni slep-slepe kobong. oh terus anu kebaduk selepan dadi monyong. Mereka capek gunung Capek gunung, Eh, saya tak lapane. Ya, Rika yang Bisa kaya diesel kan. Mas bawa ini yang mas tak lapin Rene mau ganti lapi-lala mau. Ini mas gayane di bojo ngono kaya di bojo dhewe. Ganteng jan manis aja. Mas bawa ini Ya, iya. Mas bawa Asline padine gantel ae ngukur. Kuwi ditenono ya. Ayo Mas bawa. Kok niyo kaya ngono lho Rika kok sabare rang yo keringet. Pripun to Mbak Lala iki delok ento bojoku ki lho lha manis. Pipimu Mas. Anu gawakno cuthikmu lho, Wak. Mas bawa kan wonge halus to Mas. Nek wong akeh ngene iki kok nek dhewe ora ngono. Ora ngono Oh, ngono. Wong halus kok. Oh, sakite halus kok. Oh, nek dhewe tenan Mas kaya entek lho Mas. Ya. Ya, Wak, rene lho, Wak. Nek wong akeh isin ngono kuwi. Ora ngerti kowe iki. Piye? Bawa ki ora seneng wedok. Lho lah terus Senengane lanang. Mas Bowo ki ora Jawa basa ngene iki Mas basane lain. Nek oh bahasa itu. Nah, iki lho. Ngono kuwi lho. Nah, iki lho. Soale yo ora iso. Aku dhewe yo ora mudeng. Ya capek gunung ayo. Gunung. Saben bengi. Kok ngono? Mas, bojomu Rika ning aku yo nyilih. Oh, alah, jenglengen ngono. Entrane iki mbok wek karo mbokno. Iya. Apa entek? Entek dah. Entek nih, yo. Wis to, mari-mari engko. Sik genjleng kono sik piye? Ayo, mari-mari. Aksene kaya apa lek? Saben bengi. Yo ora ngono. Larase sepiro? Saben bengi. Coba banci to. Lu tak elokne gajah-gajahan Yo dilapine nyari. Ya untune klomoh terus mangkano tak lapi. Lah tak modele bojomu ngono ra kok. Kena untune kakung lambe lho kok ora oleh klomo. Ngene iki nek kan dilapi dlewer. Ya penasaran mergo kuwi lho, Kak. Mergo untune lek. Nyapa? Pripun untune? Penasaran mergo untune. Aku penasaran untukmu ki asli apa ora? Asli. Asli. Tak kira nek pangsane. Masa asli? Hah. Lho tenan kok. Ya bae tak Bar iki yoga gentenan sitok-sitok. Ngatek kok, gaduk. Lah, terus aku kan penasaran untukmu ki asli apa tutukan apa pasangan? Kok ngadeg tenan lho. Lah, Wani ye. Mani. Ayo. darah muda kabeh. kayamu arep nantang awakmu ijen Kok di sliding pisan. Nah ini Lah, Mio. Kanca pengrawat pancen ngancam karo kowe kuwi titik mau. lah napa? Mio kok tekok paten. kapan matimu bojomu tak Yuk, mbok paten yo dicek neh. Adane ati. Ya. Yo, genjlengen. Mbok wek iki genjlengen kaya apa? Saben aku kudu gue. Lah aku madhep mriki kleru mripate rene. Lah kok kono mencep. Kaya lambemu nek mecep ya. Tapi ombo nggonku. Iya. Kok kaya padha pengen dijengleng lho Mio. Ki guyu wae. Sik to meneng dilu. Iki lho saiki wis kuwi mecep iki. Ngejes. Engko tak musuhke engko. Nah, Nyawa Yuk. Ora bayang ora
gawe peraturan esek nih. Piye aturane? Iki kan urung bodo sepakat to. Urung, Nah, ngene kesepakatan. Ndang kaya padatane ngono lho. Oh, lah kan lali, Cok. Piye kesepakatannya piye? Kesepakatane Nuwun piye? sewu Mak Cange. Piye? Jenengan sing dados juri. Ya. Ya. Jenglengan kabeh nabuh manut sing joget. Manut sing joget. Nek kleru totoane rokok saudil. Heeh. Manut Terus sing joget, Mas. Nah. Lek bener. Men lho kok Nek bener Bener. boten napa-napa. Yo genti kuwi. Yo ora adil lho. Nah iki pagelaran ora adil lho. Ojo nganti adil. Wis ngurus Tekan wong ndi? ngeyel iki delalah. Yen memajang mung karo janur. Nah, dok maju. Madhep prono. Prono. Mas, kuotot lho wis. Endi? Ngatasi ora? Lah iki wis poel iki. Gendang kok suwine. Ya, nyuwun sewu lho Pak Manto. Ya, piye? Anu sindene jenengan sing setunggal niki napa anu ciri? Ya diperiksa dhewe. Mimi papat. Iki So ciri endi? Siji loro ya ta loro. ngarep ya. Madhep ora ana? Telu papat. Kuwi ini, Kak. Kuwi Nek iki kuno ya. kuno Oh tak kira lek Mimi. Modele padha. Oh, lah ora iso bedane ngono ae. Suwi men Kok lho. iki Ya ampun. mung karo janur. Kuning. Yuk, out. Kok ora nabuh, rokok kabeh lho ora nabuh. Mio, iso apa ora? Mio. Kudu padha lho. Ayo, kudu padha lho. Tulindan dai. Lah piye karo masamu njaluk piye to? Jelenge iki lho kapan? Ya ora ngono kuwi kandhan ngono. Dangdut dandang tuh jleng ngono. Lah yo, oh iki ora nesu terus ngene iki modele. Merongos ngene kok. Yuk. Jalah ngapura. Mas atuh. Piye to? Piye to, piye? Maksudnya ngene lho. Heeh, piye maksude? Ben yoga ki nek kompak ora kabeh padha tepuk tangan. Oh, tepuk tangan, Mas. Ya Allah, ngene kok. Duh, dagelan selek, ane ra pasti nane. Tepuk tangan, Mas. Yo. Hei. Hei, Ya apa to? Yo, bojomu mutung lho. Wis elek tambah elek kok ayu. lah nesu nyoro kae coro. Nek nesu lambemu apa modele ngono? Hei. Lah kok kari kancane. Nek nesu ngono to. Lah piye njalukmu piye? Piye? Jas, kene. Ditabung. Oh, Ditabuh. Tabuh bareng. Jadi kena nih. Perintahnya harus Bareng, jelas. Mas, bareng. Tabuhe ditutuke bareng. Apa diangkat bareng? Ditabuh nih bareng. Oh, ditabone bareng. Ya. Yuk. Iya. Bareng, Mas. Bareng. Iki wayangan apa ngoyak maling? Rumangsamu ki piye ngono? Jarane tabuh bareng. Kok ora rumangsamu ki piye? Kok angel ladolane angel kok angel. Kaya ngono, ayo. Terus piye jaluke? Wong kok angel dicot. Ngono kuwi lho. Kawan nek pire. Ani ora? Walat iki. Apa? Kembang bae du belagu segala pangeran. Apa kuwi? Lu saking medunten. Oh, tadi medunten. Di romangsani samona di beda diki ku tameng aja ke apa ta ya? Ini Iso tenan, iso. Beton
gunung dan dindan Sini. Rene, Kok beda? Aku mesti ngono iki nyapon. tani ya Heeh. Golek kono iso setel lho. Mesti kok ngono ki nyapon ngono lho. Ah. Mi. wah metu breme ayo tole tangile aja ngisinke bapak lah ngono lho Nah, ngono lho. nggih tanding ngono nggih Tanding ngono nggih. alah turun neh Mati malah turu. medeni bocah kowe iki kok Keri dhewe lho dekne. Dan bocah. ayo Ya ndang tenang. kowe sing nyanyi pacitan Ya. sapi Dan rawuh Mas Meot. Apa nek kowe neh bocahku wedi. Yo nek ono bocahmu tinggalen nek wayah melu aku. Loh. Lah terus piye? Lah piye nek bocahmu wedi? Bocahmu coba gowritek. Modelmu rodok rubahan. Lah piye? Rodok boys. Lha kon piye to, Kayak Mas? baby fish. Lha ntrayu ngene lho. Cangmu wedi ta? Enggak. Alah cangmu elek wedi bene. Alah kowe ngletakan. Ora seneng aku karo bocahmu tolong tak pateni. Lho kok dipateni. Aku melu mbok saduk. Iso. Gedang. Nah ya. Kembang bae. Panas. Panas sudah. Yo. Kitane Mas. Yo, dari koran. Gotong royong nyambut gawe. Iki ra gotong royong. Jarang ngajak yang Surabaya wis to. Kiai wis nate kandha yen donya saiki wis tuwa wis akeh rondo tondo ganda ayo pasono metro akeh perawat dadi rondo akeh rondo sing kandukan putra Badan mesti semoyo senengane aku pitik sampe toto adoro iku yo mung cerita sing berarti rumangsa sing kudu berarti kulino sing
bojoku seneng cetek geni sepuli geni mati wae iki pasi geni mati dhewe bareng bojoku ndok geni murup dhewe saiki ora usah nganggo gamelan dadi sing genah. niki Iya, lha grebeken gamelan kok gamelane gamelan mending Jajal, nek garingan. Kayak apa, Mas? bojoku seneng cetek geni disepuli genine mati wae dikipasi genine mati dhewe bareng bojoku ndodok genine murup dhewe kok iso? Nyapa lho, Mas? Lah, Dikipasi mati lho. Rikane lho, kan dikipasi mati terus disepul ya malah mati bareng ndodok mak empat Aku nek apane ngono kuwi? buh mesti nenek sing nyebul Kompresor. sing mencep kan nadyan wadon sapa mandang Mas Nio sehat. Nah, mari tenan. Mancar ngono tanggamu. Jagunge sak keringet-keringet kan. Kualik gendeng-gendeng. Piye? Kualik Lah sing bener piye? kringete sak grontol-grontol. Nah, kuwi lho. Sekar bisa
kasih matur nuwun. Terima kasih.